niku mboten gadah 10 juta, kula mboten gadah 10 juta. Beh, lek 10 juta lho bengi iki turaku mek 7.000 lho. Lek dige anake wae pelit, terus dige liyan-liyane terus ora. Ya liya-liyane opo? Aku iki po tau nggih liya-liyane to, Nduk. Lah kok malah dilebokne? Lah jare moh wara. Ngekeki akeh karo sithik, kuwi gumantung rasa iklasane ati. Ya to. Lan jenengan ngekeki niku ikhlas napa mboten? Ya ikhlas. Nek luwih teko niku Ora ikhlas. berarti jenengan pun mboten ikhlas, Mas ya 200. Ya ikhlas lek 200 ikhlas. Nek sak ngisore 200? Ya ikhlas. Nek sak dhuwure? Enggak. Aku ora duitku duwene kok kitok, yakin. Karo ibumu ora disangoni aku. Tenan. Lho, lempitane oke. Iki duit lanang ngawur e. Sak wae pengen ngondol ning kandangan, jangan. Kalau piye? Ya, apa? Niki susuk napa mboten? Ora sak susuk. Saestu. Saestu. Padahal kula namung guyon lho. Lho ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak. Wis to kono piro? Mboten pun to. Bapake duwe akeh saiki. Nggih pun, malih nek.